Tengah. Ayo! Ayo! Sekilas, pemandangan ini mungkin terlihat seperti sebuah tawuran. Ratusan orang saling melempar nasi tanpa henti. Bagi orang yang baru pertama melihatnya, mungkin muncul pertanyaan. Kenapa makanan justru dilempar-lempar? Bukankah itu pemborosan? Namun, bagi masyarakat Desa Pelemsari, Kecamatan Sumber, Kabupaten Rembang, tradisi ini bukan untuk menghamburkan makanan, melainkan sebuah sedekah, ungkapan syukur, sekaligus warisan leluhur yang hingga kini masih terus dijaga. Setiap tahun, tepat pada bulan Suro, hari Rabu Pon, masyarakat Desa Pelemsari menggelar sedekah bumi. Salah satu prosesi yang paling ditunggu adalah tawur sego. Tradisi ini telah berlangsung turun-temurun. Bahkan, menurut kepercayaan masyarakat, prosesi ini tidak berani ditinggalkan. Nah, tradisi sedekah bumi daerah sini itu tidak, kalau ada tawur nasi, kemungkinan besar itu ada pagebluk penyakit Jawa. Lah niki mungkin dibeto wangsul malih niki, Pak. Mboten, mungkin tawuran. Nggih, ditelasake niki. Oh, ngoten. Kepercayaan itu masih hidup hingga sekarang. Masyarakat meyakini bahwa menjaga tradisi ini untuk mengekspresikan rasa syukur dan menjaga keselamatan desa. Tiap tahun pen Suro Rabu Pon. Kenapa ning Rabu Pon, Pak, niku sejarah pripun? Nek salah. Nek dialihke dina niku, nate dialihke dina niku nggih enten pagebluk penyakit Jawa, Mas. Nuju sok-sok iki penyakit wong do lara akeh, penyakit sapi berah ngono iki. Kayak biasane wingi niku pagebluk kados Covid niku lho biasane. Enten tiyang pejah kathah ngoten niku. Niku pun nate niku kok. Prosesi tawur sego dimulai setelah rangkaian doa bersama. Setiap keluarga membawa nasi dari rumah masing-masing. Jumlahnya mencapai ratusan bakul. Per KK, Mas. Per KK niku biasanya niku satu wakul. Jumlahnya nek niki sekitaran kurang lebih 250-an KK, Mas. Kalau niku nek sedanten kan sekitar 450-an saat niki kurang lebih. Kira-kira semonten. Seluruh nasi kemudian dikumpulkan. Setelah aba-aba diberikan, ratusan pemuda saling melemparkannya. Dari kejauhan, suasananya memang tampak seperti tawuran. Namun sebenarnya tidak ada permusuhan. Mungkin nek pas tawur niku ketoke tukaran, tapi sak bare niku biasa. Kados tawuran tenan niku. Tradisi ini sering menuai komentar dari masyarakat luar. Tidak sedikit yang menganggap nasi tersebut dibuang sia-sia. Namun, pandangan itu berbeda dengan keyakinan warga Pelemsari. Nek pendapatku ya enggak masalah, Mas. Sodakoh. Sodakoh enggak masalah. Bentuk sedekahnya pripun? Sedekah hasil bumine niku melimpah, dadine ya bentuk syukurane adate desa mriki nggih ngoten niku. Nek maknane kanggene kula nggih niku wujud-wujud syukure desa mriki. Bagi masyarakat, nasi yang dilempar bukanlah sesuatu yang disia-siakan. Karena setelah acara selesai, nasi itu kembali dimanfaatkan. Nek pendapatnya kula nggih tanggung saene mboten eman-eman, Mas. Sebabe niku kan pun tradisi nggih lek. Umpami ajeng dimbotenake Mboten enten akeh niku mboten wantun. Tur nek kanggene kula pribadi, tawur nasi niku sebagai wujud syukur nggih desa mriki. Satu, pakan ternak nggih ni anu pitik kan do mangan teng mriku nggih, ayam, bebek ngoten niku. Nek setelah tawuran ini ngeten iki kan kathah, Mas. Nggih, rezekine ayam, kewan ngoten niku, manuk kan saged di anu di padang ngoten. Nah, sak ngertiku nek sak bare tawur nasi iku biasane segane dijupuki dingge pakan ternak. Tawur sego hanyalah satu bagian dari rangkaian sedekah bumi. Sebelumnya, masyarakat menggelar doa bersama. Kemudian, dilanjutkan berbagai hiburan rakyat. Rangkaiane mriki nggih tawur nasi kalih ketoprak manggala niku. Ndek dalu niku per wilayah mriku RW 3 niku ngadake sound kalih campur sari. Ndek dalu niku tahlil teng niku, teng punden niku wau. Terus enten campur sarine, Pak Lurah kan gadah campur sari niki ditampilake teng mriku. Terus ndek enjing sekitar jam 8-an niku kondangan dari sebelah mriko wau, pinggir adosan. Nggih, slametan. Terus rangkaian acara kedua sing sebelah wetan, punden sebelah wetan. Terus sing niki terakhir, Mas, kan sing sepuh kidul riyin, terus wetan, terus kilen niki wau. Ngoten. Bagi warga, tradisi ini bukan sekedar acara tahunan, tetapi menjadi simbol kebersamaan seluruh desa. Tanpa perlu undangan, masyarakat datang dengan kesadaran sendiri. Setiap enten ngeten iki sedekah bumi niku mboten usah ngundangi, pun do otomatis partisipasi ini ki mbake. Ngoten. Harapane kula niku sak badane tawur sego niki enten jawah kersane mbako niku lemu. Harapane kula doa bersama kersane niku gemah ripah lo jinawe, tandemane niku dadi ngono. Di tengah perubahan zaman, tradisi seperti tawur sego mungkin akan terus memunculkan berbagai pendapat. Ada yang melihatnya sebagai pemborosan, ada pula yang melihatnya sebagai warisan budaya. Namun, bagi masyarakat Desa Pelemsari, tradisi ini adalah rasa syukur tentang harapan agar hasil bumi tetap melimpah, tentang doa agar desa dijauhkan dari pagebluk dan musibah, dan tentang keyakinan bahwa sebuah warisan leluhur akan tetap hidup selama masih ada generasi yang mau menjaganya. Nggih, kula tekankan malih kalih sing penonton niku, kasarane niku mboten mbuaki nasi eman-eman niku mboten. Lah niku tradisi nenek moyang kita. Lah nggih balik meneh nggih kula critake wau. Mboten dianakake ping niku wau, satu kali niku wau. Lah niku do kenging pagebluk. Niku barang nasi sing dibucal niku pada intine niku kula yakin nek angsal niku angsal barokah nggih, nomor kali nggih lebih berlipat ganda sing dibucal niku kalih sing mengke sing asile ngoten, harapane anu.